warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan selamat datang kepada rombongan keluarga besar Bapak Soekardianto dan segenap tamu undangan. Alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu ala syafil ambiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Rejo Katon, yang kami hormati Bapak Kiai Slamet Ali, tokoh agama dan tokoh masyarakat, yang kami hormati keluarga besar Bapak Soekardianto, Bapak Ibu hadirin segenap para undangan yang saya hormati, khususnya kedua mempelai yang sedang berbahagia. Marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita semua. Kita dapat berkumpul dalam acara resepsi pernikahan Debi Aprilianto dengan Yeni Purwasi. Di sini saya sebagai pembawa acara akan menyampaikan susunan acara dalam resepsi pernikahan ini. Yang pertama pembukaan, kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, ketiga sambutan dari pihak mempelai putri, empat sambutan dari pihak mempelai putra, kelima maudatul hasanah dan doa, keenam penutup. Mengawali acara ini, marilah kita bersama-sama membaca lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Memasuki acara kedua yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ustadz Nuryanto. Kepadanya disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, taqu rabbakum alladhi khalaqakum. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. إن الله
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nyuwun sewu Pak, sakderengipun matur nggih Pak. Nek basa Indonesia niku kula kurang paham Pak, dadi kurang jelas. Matur karo basa Jawa Pak nggih. Pak arep basa Jawa mawon Pak nggih. Nggih, niku padha-padha. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Rejo Katon yang sangat kita mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Wakidi keluarga ingkang tansah ugi dihormati. Dumateng para sepuh ugi ingkang dipun sepuhaken para Bapak Kiai, para Ustadz, para inggih menika Bapak sedaya ingkang sami lenggahan wonten pun nyanduwun Bapak Wakido ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Semoga ingkang pertami kita dherekaken mau syukur dhateng Allah. Kranten kita kaperian keberkahan, kenikmatan sehingga kita saged sareng-sareng silaturahmi wonten dalem panjenenganipun Bapak Wakido kanthi mboten wonten alang setunggal napa. Selawat sami kawula angaturaken inggih menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Wakido, mugi kaparingan berkah. Selajengipun iki ugi para bapak sekalian, sayubyanipun kawula menika mangkat nggih tasik keng riya jam 09.00 Pak. Ternyata nggih sami jenengan wingi. Teko kene wis beduk ning malah ampun jam 12.00. Tapi saderengipun nyuwun pangapunten, babar pisan mboten kita sengaja amung kabekta inggih menika, inggih menika lelampahan kala wau rada randhat. Nyuwun katur katampi dumateng kanipun Bapak Sukartiyanto ing satnika. Tak wasulipun peningan nyuwun supados dinten iki temanten-temanku sekalian katuraken dumateng kanipun Bapak Wakito kanthi jam ingkang sampun katentokaken inggih Pak. Kalau minangka sesulih sanjenenganipun Bapak inggih menika Sukartiyanto Sukartiyanto kanthi atur bismillahirrahmanirrahim kemantenipun sedaya kawula aturaken ugi katampi kapatra pasrahaken dhateng Bapak sedaya ingkang wonten mriki. Mugi-mugi putra kawula inggih menika tansah dados putra keduanipun mawadah warahmah lan sakinah. Kulatur nampi kemanten kalian dumateng Bapak kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam amma ba'd. Aduh mateng para pengombyong memanten uga para jip senepuh lan ingkang hormati khusus Sayyibul Hajat Bapak Wakito sakurageng kalhormati. Pertama monggo sarengan muji syukur ngersan Allah Subhanahu wa taala. Ini ing siang menika kula panjenengan tasah pinaringan kesehatan kawilujengan sehingga saged pepanggihan wonten ing baling ini wis nanipun Bapak Wido kanthi wilujeng mboten wonten alang sanapa bil kauli alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para raos sedaya kula hormati mriki sepindah kula ngadeg wonten sawenjenengan wakili sangking Sahibul Bait menika Bapak Sahibul Hajat Bapak Wakito sakeluarga
sepindah ngaturaken ahlan wa salam bihudurikum ta'alakum turhamun. Sangat-sangat saking gembiranipun atas kerawan panjenengan sedoyo, mugi-mugi tansah pinangan rahmatipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Para wau saking Bapak wakil sang Bapak Sukardianto ngaturaken bilih tak sampunipun dipujak ijabaken dados tempat pasangan ikang sah. Menika dinten menika saat menika dipun aturaken dipun serahaken wonten resanipun Bapak Kido kanthi apa wawasan bismillahirrahmanirrahim dipun serahaken penuh wonten resanipun Bapak Kido. Lah ngriki kawula sebagai wakil menika insyaallah nampi atas pengesranipun teman-teman sekalian menika bismillahirrahmanirrahim kula tampi kanthi syukur alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi teman-teman kalawu saged teman-teman kang barokah manfaat saha pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sedaya srawungan daya napa ingkang dipun tuju teman-teman sekalian kedadosa napa muasyarah ingkang barokah fitini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Saking kula boten panjang lebar wonten kekhilafan kekirangan lunyun aku pamuntun sekada-kadaipun kawula mawon mafik ila kuntarit was